Itu Aisyah itu termasuk istri yang dengan kriteria itu. Saya itu heran sama Aisyah gini, saya itu punya Musnad Ahmad ya, Musnad Ahmad itu 14 jilid. Itu satu jilid itu ada yang riwayatnya Aisyah semua. Jadi minal muksirin wal muksirat itu Sayyidah siapa? Aisyah. Dan anehnya dalam satu jilid itu Fuad, yang diceritakan Aisyah tentang Nabi itu pasti yang sisi hukum. Bukan kenangan Nabi tidak punya uang, atau taruh saja gini. Sebetulnya nggak ada yang dimakan untuk sarapan itu kan masalah kalau bagi istri sampean. Nggak masalah besar nggak kalau istri sampean jam 8 masih belum ada yang dimakan? Oh, perang Brontoyudo. Itu Sayyidah Aisyah ngenangnya enteng saja bahwa pernah peristiwa itu terjadi dan Nabi ngambil sikap, ya kalau nggak ada yang dipakai sarapan ya saya puasa. Aisyah ya oke ya Rasulullah, kalau nggak ada yang sarapan ya kita puasa. Kowe bayangno duwe bojo ngono ayo. Nak nganti kiamat. Kok cek segampang itu menyelesaikan masalah ekonomi, masalah. Dan itu Aisyah cerita tidak dalam konteks dia kecewa tentang keuangan Rasulullah. Cerita dalam konteks bahwa puasa sunat itu tidak harus nginepno niat. Buktinya Nabi pernah puasa setar setelah ada informasi gak ada yang dimakan. Coba kalau gak orang bener-bener solihah. Ayo, bojomu kira-kira dia mafhum ngono ta ora? Ono ora ono sarapan di kesimpulan, ayo Pak poso. Kabeh kersane Pangeran. Bojomu nak ngomong ngono, kandhani aku tak kei dhuwit yakin. Oh, tak hadiah yakin. Kapan aja terjadi, tapi aja bodoni lho. Mulane kula niku syukur ora pegatan. Umume wong alim pegatan. Kula ora pegatan wis syukur. Mbok sampeyan ndak roh, pokoke saiki penting ora. Mbok sampeyan nek karep Pangeran sing roh. Sok. Imam Sibawaih niku senengane ngarang kitab. Imam Sibawaih darani Sibawaih iku mergo mambune koyo apel. Ganteng Imam Sibawaih. Wis ngono ambune koyo apel, Mas. Ora koyo kowe, ambune Imam Sibawaih ora koyo ambune koyo apel. Kabeh wong wedok wedan jenenge Imam sinten. Ganteng nek jek enom. Pas dekne alim pas umur-umur produktif sekitar 36, 32. Walim. Iku dalun bojone ngenteni dikumpuli ya menulis. Kitab iki dipindah, kitab nulis. Iku nganti pirang-pirang jilid jenenge Alkitab. Karena jenenge kitab dene mau Alkitab. Cara bahasa Indonesia kayak Injil. Bahasa Indonesia muni Alkitab. Bahasa Indonesia iku muni Alkitab tok iku. Injil Mas Sembrono Imam Sibawaih. Mari dekne ra wong Indonesia. Kitabe ora ono jenenge, jenenge ya Alkitab. Cara bahasa Indonesia itu. Singkat cerita itu, bojone wis marek-mareki wis beda tetep ngono. Wayu padahal bojone, wayu bos ora apa terus ora elek iku ya ora. Saya elek men goreng tempe terus tambah elek. Terus saya bojone mikir, aku nganti dibaroi mergo barang iku, iku kitab iku. Suatu saat paginya misalnya iku kertas entek nggo ngarang, moro pasar ape tuku napa? Nah saya gak kathah fotokopi, moro pasar, pasar ya atuh. Dobong kitab. Pikirane sing menyibukkan dari dia itu sudah dihilangkan. Rupa-rupane wis dinopo? Teko Imam Sibawaih kitab kunti, tak opo. Gara-gara kitab iku ora tau ngurusi aku. Cepet gak bojone, mangsane ku ora milih. Jadi Imam Sibawaih ngaboti kitab megat nopo? Imam Syafi'i iki ngono. Imam Syafi'i ora wani rabi wong gedhe, ora wani rabi ning jare Indonesia. Gara-gara wedi nak nuntut. Dadi dia nak rabi ngomongno ngene, iki kena mbok tiru. Dia tapi ganteng, syaratnya kudu ganteng. Karena kalau ganteng itu kan kompetitornya banyak, yang minat ganteng, ganteng mulya imam terkenal. Ngumumno ngeten, diumumno. Sapa sing gelem rabi mbek aku, syaratnya siap ra tak kumpuli. Syarat yo siap ra tak urusi. Wong aku sibuk mulai. Terus syarat ketiga kegiatannya gawe no jajan aku mulang santri. Jadi syaratnya kudu pinter gawe jajan sing pas aku mulang. Karena ana wong ngaji Imam Syafi'i do dikei jajan. Senenge gawe jajan halawiyah. Halawiyah itu manisan. Walhasil ada seorang yang orang biasa gitu ya min ahlil khairi wassalah, siap dinikahi beliau tanpa syarat apa. Yaiku nganti sepuh tiap ono santri teko ya mau ukdumihi, pokoknya iku gawekno jajan ngene layani gawekno jajan. Terus diulang ngaji ngono nganti kapundhut. Saiki mboten. Dadi wong dhisik ku saking senenge ilmu iku bojo iku digolekno kriteria sing nopang ilmu. Saiki ora. Mulane تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم. Kulo nu susah. Susah. Wah, akeh wong alim tuntas, yakin gara-gara sitok tuntas pur. Akeh gak kancane sampean zaman mondok iso maca Mu'in? Misale ning dunia hafid sing rodok lanyah, akeh. Hilang gara-gara apa? Oh, hilang gak, Bos? Oh, hilang, hilang. Jajal lah wis sing latihan omah-omah. Latihan omah-omah ada istiqomah nggih pengajian nopo ekonomi kocar. Oh, keranyam. Makanya menurut saya, wong alim apike iku untuk ning. Ning sing anake kiai sing ya di tradisi berjuang itu relatif gampang. Tukarannya itu terkendali. Misalnya, tapi tidak harus ning gede loh. Pokoknya ya sing di tradisi berjuang lah. Bahwa hidup itu biasa berkorban untuk nopo? Berjuang. Kalau ndak itu habis gitu. Kalau nu ngerasa non, tapi tidak harus anak kiai gede buatan, pokoknya anak yang soleh lah. Engko nek misale soleh, pokoknya anak PKI lah, pokoknya sing wah angel temen. Oh iya, yang penting ngerti, ngerti pentingnya nopo. Aku lalu ngerasa no. Saya itu berkali-kali misalnya di rumah itu ngaji sampai malam. Terus pagi tadi subuh saya ke sini. Subuh berangkat dari rumah, terus tadi jam 2 sampai sini. Terus sekarang saya ngaji, nanti malam ngaji. Besok saya ngantor, ngaji terus. Nanti pas datang malam Rebo, paginya saya ngaji. Sama tafsir Jalalain yang grupnya santri-santrinya bapak dulu. Terus Kemisnya ngajar. Kalau Kemis ngajar di Sarang. Terus Jumat itu saya ngajar di Kudus. Itu terus begitu siklusnya. Jadi bojo mangan ora mangan ya ora pati roh. Aku yang ngomong ngene, nek anak kiai ya di keramat dhewe, aja ngenteni keramatku. Dadi engko ya pokoke padha uripe. Cuman cara kula bojone kiai kudu di keramat dhewe, nek ora wis تقبل الله منا ومنكم تقبل ya kan. Nah, ini kan ya seperti, nah itu Aisyah itu termasuk istri yang dengan kriteria itu. Saya itu heran sama Aisyah gini, saya itu punya Musnad Ahmad gini, Misbah. Musnad Ahmad itu 14 jilid. Itu satu jilid itu ada yang riwayatnya Aisyah semua. Jadi من المكثرين والمكثرات itu Sayyidah siapa? Aisyah. Dan anehnya dalam satu jilid itu kayak Fuad, yang diceritakan Aisyah tentang Nabi itu pasti yang sisi hukum. Bukan kenangan Nabi tidak punya uang, atau taruh saja gini. Sebetulnya nggak ada yang dimakan untuk sarapan itu kan masalah kalau bagi istri sampean. Nggak masalah besar nggak kalau istri sampean jam 8 masih belum ada yang dimakan? Oh, perang Brontoyudo. Itu Sayyidah Aisyah ngenangnya enteng saja bahwa pernah peristiwa itu terjadi dan Nabi ngambil sikap ya kalau nggak ada yang dipakai sarapan ya saya puasa. Aisyah ya oke ya oke ya Rasulullah, kalau nggak ada yang disarapan ya kita puasa. Kowe bayangno duwe bojo ngono ayo. Nak nganti kiamat. Kok cek segampang itu menyelesaikan masalah ekonomi, masalah. Dan itu Aisyah cerita tidak dalam konteks dia kecewa tentang keuangan Rasulullah. Cerita dalam konteks bahwa puasa sunat itu tidak harus nginepno niat. Buktinya Nabi pernah puasa setar setelah ada informasi gak ada yang dimakan. Coba kalau gak orang bener-bener solihah. Ayo bojomu kira-kira dia mafhum ngono ta ora? Ono ora ono sarapan di kesimpulan, ayo Pak poso. Kabeh kersane Pangeran. Bojomu nak ngomong ngono kandhane aku tak kei dhuwit yakin. Oh, tak hadiah yakin. Kapan ae terjadi, tapi aja bodoni lho. Oh, itu garwane Nabi ku beda mbek bojomu. Sayyidah Zainab seperti itu. Sampeyan tak ceritani. Sayyidah Zainab itu melihat Nabi itu iktikaf di masjid. Itu langsung garwane Nabi itu bikin sawari. Sawari itu semacam pegangan-pegangan terus jadi syariah, jadi pembatas. Semuanya iktikaf di masjid. Sekarang hitung saja Fuad. Andaikan Nabi tidak figur yang menarik di mereka, dan andaikan Nabi adalah figur yang jorok, yang nggak benar di depan mereka, pasti mereka tidak ingin mengikuti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Neng dinggon garwa akeh itu sumber masalah, tapi garwane Nabi itu biasa kompetisi neng bab nopo ibadah. Makanya kata Ibnu Hajar Al Asqalani dalam kitab Fathul Bari, kenapa Nabi dikasih istri banyak? Umume wong kecangkemane wong wedok. Dan luwih kecangkeman bojone, mergo roh elek. Tapi Nabi digarwa songo, semuanya menjadi solihah, hafidho, dan semuanya menjaga agama. Andai kan Nabi ada sesuatu yang masalah bagi Nabi, tentu ini akan keluar-keluar. Neng dinggon wong wedok ora iso nyempet. Apa yang dilihat dari suami. Tapi setelah ditinggal Nabi, mereka jadi perempuan-perempuan yang tambah handal. Sayyidah Aisyah jadi aktivis Iqamatul Haq. Sampai gak terima sama Sayyidina Ali ketika secara dohir lama sekali menangani siapa? Qatalatu siapa? Utsman. Meskipun ya itu masalah ijtihad, kita percaya Sayyidina Ali ya percaya Sayyidah Aisyah. Sayyidah Maimunah ya sama, Sayyidah semua istrinya Nabi. Coba sama lihat di hadis-hadis itu. Wiridan yang saya baca kalau ngaji, habis ngaji tafsir Jalalain itu yang malam Selasa, subhanallah bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi, itu rawi-rawinya juga istri-istrinya. Coba. Andai kan mereka kecewa dengan Nabi karena melihat ada yang nggak benar pada diri Nabi, mesti wong itu kecangkeman kabeh. Nyatanya enggak. Bahkan mereka jadi figur-figur yang tambah solihah setelah dinikahi. Coba kenangannya Sayyidah Aisyah. Bojomu duwe kenangan ngene ta ora? Aku takok. Nah iya yo gawe-gawe. Aku yakin gawe-gawe. Jadi Sayyidah Aisyah gitu. Nabi nek eling Pangeran, aku rak wis ayu gak kanggo. Ayo saya ayu, Mus. Ayu banget Retno, ayu banget. Enom. Wong jenenge Khumaira. Wis wae ayu banget. Iku Sayyidah Aisyah itu kalau sehari itu malang, terus melumah. Iku Nabi iku nak wae salat ya nangis. Jadi Sayyidah Aisyah, makanya terus jadi bab fikih, boleh sholat di depannya itu ada orang sing turu. Sayyidah Nabi itu kan Nabi ora engkek koyo kowe, salat arang-arang tapi di kamar gon salat. Wah, engkek pol umat Islam zaman akhir. Wong ngarang-arang tahajud kok di kamar gon. Ya mau ditunggoni sajadah tok iku. Ah, kelakuane wong zaman akhir. Dadi nek ana tamu kesane soleh wong ana gon. Tapi ora tau ono wonge. Wonge tetep turu nglokor nganti esuk. Esuk disaponi kok sajadahe ditotone kaya-kaya bar kanggo. Ya Allah, kelakuan kok ngono. Nabi mboten engkek ngoten, Kang. Ora duwe kamar gon. Ya kamar sing dienggo sare, iku sing dienggo. Terus Sayyidah Aisyah ku turu iku jek nglekor. Terus Nabi sholat, Allah Akbar. Nangis Nabi. Lali nang Aisyah. Jadi Aisyah, aku tak terusno turu. Aku tetap sembujung. Apa? Glojor, glojor itu kakinya apa cara kene? Dipanjangkan itu. Nah, engko nak Nabi ape sujud lagi tak tarik. Tak tarik kok Nabi bar sujud tak sujud dong meneh. Wong nak ngadeg suwi wae. Artinya coba, kowe tahu ngalami ngono, Mas? Oh, bojomu lah ngamuk. Salat krameni ngono mikir. Oh, ora mungkin kowe padha mek Nabi ku semua. Mulane kita mau kepengin niru. Maksudnya niru ya rodok ngono wae napa? Mulane nirumu paling Nabi salat madhep kiblat kita madhep kiblat. Nabi nak salam iku nganan sik ya kita nganan wis ngono-ngono tok. Gak mungkin kowe niru. Iku coba bayangkan. Dan itu yang diriwayatkan Aisyah. Terus kata Imam Bukhari, babu sutrotil musolli. Gak apa-apa kalau ada orang sholat, kamu ada orang tidur, kamu tetap. Buktinya itu pernah terjadi pada